Kan nami kula M. Aden Faiz Anwar. Absen selikur saking kelas sedasa setunggal. Kula badhe nembangake tembang macapat yaiku tembang mangkur. Mingkar mingkur ing angkara akarana karenan mardi siwi sinawang res mining kidung sinupa sinu karta mreh kertarta pakar tining ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji